Halo, sobat gitar Surabaya. Jadi aku apa nyoba suarane gitar dem tipe ne Lilis 200E. Coba kenjrengane ya, Rek. Terus gawe solid body. Top solid. Top solid. Wis ono equalizer e. Ketok kok arep ono. Ketok lah yo mung wae. Apa ketok. Saiki coba lek gawe apa? Petikan. Coba iki tak sing rata-rata mrene, rata-rata mrene. 5 ke atas ya. Coba kolom-kolom sing nang jero-jero kene rek. Sing rotator. Lucu ya.